Kita di kebun melon di Bunukgong. Bunukgong Bermi. Wah iki sekilo 20.000 lur. Oh, 20.000. Ana sing 20.000, ana sing 30.000 ya. Iki tinggal petik. Wih. Iki carane metik apa piye? Matik gitu ya. Desa Bermi. Bermi Gebong. Oh lur ya. Iki kuwi BUMDes. Iki ku gandeng karo wisata Bunukgong. Wih. Oh lur, karena iki pilih-pilih sendiri. Wih. Melon uwinuk niku, ijo niku. Uwinuk niku. Tapi kok ijo ngono kok? Wah, yang ijo itu yang inuk. Inuk temenan ta ora? Yes, sing pundi? Sing pundi? Amit. Oh, ya berarti melon biasa. Alah, kowe iku mang ape dienggo konten, Cak? Di sing winuk kok ndi? Sing muni winuk. Winuk tenan. Saking pundi niki? Oh, tiang mriki. Oh, Mringin. Tetap seneng ya dengan adanya niki nggih. Oke. Oh, ya enak niku kemertnya. Rada krenyah-krenyah lho. Tapi enak sing oren. Pertumbuhannya mungkin tidak sempurna ya. Oh. Tuku sing ora sempurna lah aku 20.000. Pirang kilo iki, Cak? 20.000-an kok nolak. Lho kok ora tuku nang pasar ae sing anu. Lho, Enak metek dhewe, Bu ya. dhewe kok nggone tanggane. Oh, gede tanggane gede desane dhewe saya. Oh. Iku Monggo merapat. nek desa ndi, Mbak? Desa Bermi, Bringin. Kecamatan Gembong. Kok ora desa sampean? Cilik. Nek cilik niki murah apa piye? Iya. Kirana lah cilik murah. Oh, ngono. 20.000. Per kilo. Kan ini sekali langsung habis, Om. Oke. Masuk kulkas gitu Kowe mlebu nganu lho, Jah. Mlebu ndi lah? Mlebu konten. Heeh. Iya. Aku konten. Di endorse kowe iki, Jah. Oh. Apike? Ayo sama aku. Malah kemenyek. Lah iki malah dienggo konten ngono, Mbok. Wah, iki 20.000. Masuk Pak Eko. Kok jatuh ning lho, Bu? Jatuh lah. Heeh. Oke lur ya. Iki bukanya ini 3 hari ini ya. Ini apa entek iki lur ya. Ini masih ada beberapa lah. Engko.